Waduh. Tumpang-tumpangan, Jan. Wow. Sapi ini nopo rek? Waduh, wes lele bulut dhewe. Waduh, waduh. Bulut dhewe, we. Weh. Aduh. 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 Wes. Aduh. Aduh. Capek deh, capek deh. Tekan sing ngisor ya lingguh sing dhuwur malang sara ya. Oke. Nganu. Bajak. Meneh, Bro. Waduh. Weh. Cukup, Bro. Bolo dhewe wis. Waduh. Sake kebedak-bedak ra gelem tangi ya Mas, ket mau Mas. Wah lagi malah sonteng-sontengan. Tuh. Pak Barbar ronde ketiga. Ronde ketiga, Bro. Meneh, Bro. Ronde keempat. Ronde keempat, Bro. Wah, dua, Bro. Pentol Korea metu. Ronde keempat. Waduh, meneh to. Kandhani yo. Aduh. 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 Lagi meneh 6 ping 6 ya. Ronda ke-6. Lagi tambah parah ya. Sing duwe ndi to ki jane? Gak ada yang jaga ya. Yang jaga mana tuh Ki? Dari tadi kita nyari yang jaga belum ada datang-datang ya. Yang jaga mana ya, Bro? Yang jaga belum ada. Oh, menaik. Waduh. Tidak menaik, Bro. Gone sapa ya, Mas? Ngerti ya, Mas. Ayo ket mau tak goleki rane sing duwe. Tidak terus kok. Ayo masak ge. Walah tambah meneh, Bro. Sing ngisor ya meneng wae ket mau. Tuh. Parah. Lu. Nanti bengok-bengok sing wedok. Sapi betinanya. Terus salah gak gelem ngadeg kok.